Arwah niki ruhe menungso niku bakale sambung karo sing disenengi. Dadi wong kok seneng wong apik, engko nyang ndi ae manggon insyaallah ketemune ya karo wong apik. Aku ya wis poso, aku ya wis zakat tapi orang sugih-sugih. Kae sing ora zakat, ora poso malah sugih. Terus jenengan bingung, ojo ngantos. Pokok sing enek yang dunya iki kabeh urung enek sing mesti. Wong sing saiki apik sok ben ya iso elek. Wong sing saiki elek ben ya iso apik sak teruse. Mula sing disuwun niku napa husnul khotimah, yaiku pungkasan akhir sing apik. Sing wis ketoh mesti ya, wong sing agung kuwi Gusti Allah, sing wis mesti mawon. Gak usah bingung goleki tegese siji sinten. Wong tuane awake dhewe. Niku wong sing diagungne karo Gusti Allah. Apiki awake wong tuane awake dhewe. Ibuke, bapake diapiki. Anak wis itu piye? Nak wis itu yo bar salat dikirimi Fatihah. Ora-orane yo sedina pisan Fatihah, syukur-syukur diwacake Yasin. Nak malam Jumat, dina Kemis utawa bar Jumatan aja sampe ora nyang sarean. Kejaba nek ngudur wong sing lagi dicoba karo Gusti Allah. Dicoba misalnya kaya wong banjir ngono sing winginane kae. Wah enek wong ngewangi ngoten wis ganjarane rame-rame. Wali jalur lewat kemanusiaan. Nek kula mastani niku. Wong sing matine mergo banjir, matine mergo longsor iku dihukumi napa? Syahid mungguh Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhoillahi ta'ala wa bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati sayyidina Syuaib wa li jamil anbiya wal mursalin wa li jami'il malaikatil muqarrabin wa li jami' sahabat wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumid wa ila hadrati jami'il a'immatil mujtahidin wal ulama'il 'amilin wa li jami'il awliya ta'ala makanu wa ila hadrati musannifil hadil kitab wa li jami'il musannifil kutubi allati ta'allamna wa 'allamnaha wa usulihim wa furu'ihim wa liman tasaba ilaihim wa ila ruhi wal jasadi jazmil mu'allimina wal masyaikhina wal jamil asatidina al ahya minhum wal amwat wa bil khusus kagem rumaya semanding rumaya lirboyo rumaya mujasari wa usulihim wa furuhim wa liman tasaba ilaihim wa li barakatihim wa ila ruhi wal jasadi ibu bapak kita sedaya keluarga ingkang tasih wonten alam donya sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsatil Allah taala wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aina makanu syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor piro wancine, Pak? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat. Wa fi riwayati Tabrani lan iku tetep ing dalem siji riwayate Imam Tabrani an Abi Hanifah saking Abi Hanifah. Leres niku to? Jalisu padha lungguh sira kabeh. Al-kubaro ing wong gedhe-gedhe. Wasailu lan al-kubaro ing wong kang gedhe pangkate mungguhe Allah. Jalisu lungguh sira kabeh al-kubaro ing wong gedhe pangkate mungguhe Allah. Wasailu lan padha takono sira kabeh al ulama ing pira-pira wong alim. Wa khalitu lan padha campurono sira kabeh al hukama ing pira-pira wong kang ahli hikmah. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat suwiji jalisul ulama. Jalisul ulama. Jalis lungguh sira al ulama ing pira-pira wong alim. Wasahib lan padha ngancanono sira al hukama ing pira-pira wong ahli hikmah. Wa khalid lan nyampurono sira al kubara ing wong kang gedhe pangkate mungguhi Gusti Allah. Fa innal ulama mongko sak temene wong alim iku salah satu aksamin ana telu pira-pira dumdumane. Al ulama siji wong kang padha ngerti bi ahkamillahi ta'ala kelawan pira-pira hukume Allah taala. Wa hum utawi ulama iku ashabul fatwa pira-pira wong kang ahli fatwa. Wal ulama ulan piro-piro wong kang podo alim, podo ngerti bidzatillahi kelawan zati Allah Ta'ala fakot mongko bloko. Wahum utawi ulama bidzatillah iku al hukama'u aran ahli hikmah utawa wong kang podo ma'rifating Gusti Allah. Fafi mudakhalatihi mongko iku tetep ing dalem campuran karo ulama tahdzibun utawi bersihake lil akhlaki maring pira-pira budi pakerti. Li annahum karena setuhune hukama iku asyraqat mencorong apa qulubuhum pira-pira atine hukama bima'rifatillahi kelawan ma'rifat ing Allah. Wa asyraqat lan mencorong apa asraruhum piro-piro sirine hukama utawa manahe hukama bi anwari jalalillahi kelawan piro-piro nure keagungane Gusti Allah. Dadi awake dhewe nak saged golek wor-woran niku ya ora wor-woran niku tegese nyedheke awake dhewe niku siji nggone wong alim, yaiku wong sing ngalim utawi ngerti nyang hukum-hukume Gusti Allah. Nomor loro nyanggone para ahli hikmah, yaiku wong sing manahe kebek karo iman, kebek karo yakin sehingga manahe iku dadi narik awake dhewe iso dadi tambah iman karo Gusti Allah. Iso ora adoh-adoh ya nak kaya kelas awake dhewe. Awake dhewe niku nak misale ndelok HP, misale enek ndelok senam misale. Senam sing senam iku sampai gobios teori senam ben sehat badane misale. Awake dhewe ndelok kuwi didelok suwi. Tapi ndak awake dhewe langsung ketut sehat napa mboten. Lah ya ora to.
Awake dhewe ndelok HP misale wayah mangan. Lah ya awake dhewe ora melu wareg. Awake dhewe melu ndelok ngaji apa ndelok kata-kata mutiara misale. Maca kata-kata mutiara niku lak saiki oke nang HP. Terus awake dhewe roh dadi bijaksana lah ya ora. Artine sakwise awake dhewe campuran wong alim, awake dhewe ngerti hukum-hukume Gusti Allah, awake dhewe niku butuh wong sing siji bimbing awake dhewe. Lan mergo amor iku iso ndadekne tambahi semangate awake dhewe. Lan iku jenenge wong ahli hikmah. Cara siyen ya kaya awake dhewe roh Gus Dur sing tasih menangi Gusmi roh Gusmi. Niku nak napa wong sing manahe niku kebek karo iman nggone Gusti Allah. Wong sing manahe niku kebek karo yakin yang Gusti Allah. Niku manahe niku dadi mencorong, enek nur utawi cahaya. Sehingga wong sing ndelok tok, nyawang tok piyambake tiang-tiang sing manahe kebek kalih iman karo yakin, iku dadi ketarik. Sehingga wong sing menangi Mbah Yai Sepuh niku tetep enek kaceke karo sing ora tau menangi. Nggih to. Wong sing menangi sahabat iku yo mesti kacek karo ora sing tau menangi sahabat. Mergo niku kegowo awake dhewe ndelok HP iku yo member-member ngono kuwi. Jenengan ndelok HP kok perkara politik kae. Engko ya suwe-suwe kegowo. Kegowo karo sing sampean delok. Mergo mor-moran iku pentinge kaya ngoten. Mula milih kanca. Lah termasuk kanca sakniki niku nggih apa sing awake dhewe delok, awake dhewe rungu niku mesti dadi panganane pikirane awake dhewe. Dadi konsumsine pikirane awake dhewe. Ya sehingga sing penak nak ndelok HP niku sing seneng-seneng ae, sing happy no apa sing sampean seneng. Dene ngaji, dene awake dhewe napa pengen belajar ngaji napa-napa ya ngene sing wong sing awake dhewe anggap niku tiyang sing awake dhewe cedhek tiang niku, awake dhewe nyawang tiang niku, dadekne tambah eling yang Gusti Allah, dadekne tambah semangate ngibadah. Iku nek enek wong sing jenengan semerep wonge iku kok sampeyan roh tambah semangat nang ibadah, tambah eling karo Gusti Allah, nah niku dicedheki terus. Nah dene nyang HP ya wis gawe seneng-seneng wae ngoten nggih. Gawe seneng-seneng wae. Nah, kula kelingan enten dawuh niku al arwah junudul mujannadah. Arwah niki ruhe menungso niku bakale sambung karo sing disenengi. Jadi wong kok seneng wong apik, engko nyang diae manggon insyaallah ketemune ya karo wong apik. Nah niku bolo. Lah sehingga awake dhewe napa niku yes di umpama ya kok jenengan duwe penganggep wah iki koyoke donya wis rusak tenan, wis gak enek wong ngalim, gak enek wong sing nyedhek Gusti Allah. Niku ora donyane sing rusak, tapi atine awake dhewe sing rusak. Kok awake dhewe ora dipethukne wong alim, ora dipethukne wong sing nuntun Gusti nyang awake dhewe nyang Gusti Allah. Iku ya mergo saking rusake atine awake dhewe. Nek terah atine awake dhewe niki wis tata, atine awake dhewe niki wis pantes,
niku mengke mesti ditemoni kalih priyantun tiyang sing bimbing awake dhewe. Maten kitab-kitab tasawuf niku diistilahne ngeten. Waline Gusti Allah niku koyok manten. Pak Teguh iki lek bar mantu iki. Rasane wis wong mantu wis ngrasakne Pak Teguh. Lah waline Gusti Allah niku diibaratne manten. Pak Teguh niku koncone akeh. Tapi sing diundang wayah walimahan niku ya wong tertentu. Nggih napa? Wong tertentu. Kok sing walimahan, sing pladen kuwi ae dipilih. Wonge sing kira-kira ngene, sing nak usung-usung rasa, nak sing iso laden-laden, sing sopan sak terus dipilih. Iku lagi sing laden-laden. Urung sing walimah. Sing ngomong kaya dipilih, sing penerima tamu dipilih, sedayane pilihan. Nah, awake dhewe iku nak terah wis pantes niku ya mesti diundang karo para wali niku. Yang walimah niku lho diundang. Nah, jadi awake dhewe iki kok aja terus duwe penganggep wah iki donya iki wis rusak iki. Donya wis rusak ora enek wong sing cedhek Gusti Allah. Mboten, atine awake dhewe sing rusak. Prilakune awake dhewe sing rung tata sehingga awake dhewe urung entuk undangan. Nek awake dhewe wis manahe pantes tatane akhlake awake dhewe wis tata niku mengki mesti entuk undangan. Lah mula awake dhewe niki karek ngepiki lakune, ngapiki atine kanthi ilmu sing dimangertosi mengki suwi-suwi mesti kepanggih kalih tiyang priyantun sing napa niku saged bimbing awake dhewe tambah kenal yang Gusti Allah, tambah seneng, tambah cedhek karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ulama utawi wong alim bil qismaini iku tetep kelawan rong panduman. Wahum utawi ulama iku al kubarau wong-wong gedhe pangkate mungguhi Gusti Allah. Fa inna mukhalatata ahlillahi krana satemene campur ahlillah tegese ulama niku wau iku taksibu nulari apa campuran ahwalan ing pira-pira tingkah saniyatan kang luhur wan naf'u utawi manfaate bilahzi kelawan penglirik iku fauqan naf'i tetep ing dalem ngungkuli manfaate bilahzi kelawan lafat. Faman mongko sapane wong nafa'aka iku manfaati ing sira apa lahzuhu pengliri iman nafa'aka mongko manfaati ing sira apa lahzuhu lafate utawi ucapane man. Waman utawi sapa wong la kang ora manfaat apa lahzu fala mongko ora manfaat opo lafat utawi ucapane. Sing pertama niku nggih wong sing kubarok saliyane hukama kubarok naten mriki dimaknani wong sing pangkate niku gedhe agung tapi mungguhe Gusti Allah. Sayyidina Ali niku nate dawuhan kula kemutan niku dawuhe kun kabiron nasi indallah wala takun kabiron nasi indanas. Dadi wong niku wong sing agung, wong sing gedhe mungguhe Gusti Allah ora kok agung gedhe mungguhe menungso. Mergo kanca-kanca nggih. Nah, wong sing agung mungguhi menungso niku urung mesti agung mungguhi Gusti Allah utawa sebalike.
Lah mula awake dhewe niki ampun gampang ketipu. Ampun gampang ketipu. Dadi misale jenengan awake dhewe kula sampeyan ki wis salat ya ana yaene. Tapi kok urung sugih-sugih. Aku jamaah bola-bali. Aku ya wis poso, aku ya wis zakat, tapi urung sugih-sugih. Kae sing ora zakat, ora poso malah sugih. Terus jenengan bingung, ojo ngantos. Jadi sing nyang donya iki urung kabeh mesti. Pokok sing enek nyang donya iki kabeh urung enek sing mesti. Wong sing saiki apik sok ben ya iso elek. Wong sing saiki elek ben ya iso apik sak teruse. Mula sing disuwun niku napa husnul khotimah, yaiku pungkasan akhir sing apik. Mergo kabeh sing nyang donya iki urung mesti. Urung mesti. Jadi nek misale ngilmu ibarate utawa agama iku ukuran apike agama iku misale akeh pengikut utawa santri misale niku ya ora pas. Wong kula nate kaya wis nate matur ya Nabi Nuh iku dakwah suwine 900 tahun iku sing nderek Nabi Nuh niku antawis wong 70 napa wong pinten 900 tahun lho niku 900 tahun terus menerus dakwah. Nah, enek yang zaman Bani Israel niku ceritane Barseso. Barseso niku nak wayah ngaji niku santrine niku nak ora keliru eling kula sing derek ngaji wayah cara wonge rutinan ngaji niku 60.000 wong. 60.000 wong niku akeh-akeh santrine Barseso niki. Nak wiridan ya lungguh ngeten, tapi roh nyang awang-awang ini. Nah, wiridan roh nyang awang-awang. Salat nyang dhuwure godhong. Iku lagi murid lah Barsesone kaya apa jajan. Wong iku ae santrine kaya ngono. Santrine akeh. Dik jaduk-jaduk cara wong saiki, jaduk-jaduk kaya ngono. Salat yang dhuwur godhong, wiridan roh mumbul. Lho, ngono Barseso matine ora iman. Murite akeh, santrine akeh, kaya ngono kuwi. Mati ora iman. Nabi Nuh iku dakwah semono suwene sing nderek kur wong 70. Jadi agama nak ukurane akeh santri, mestine Nabi Nuh lah ya kalah karo Barseso. Tapi sing di ganjar karo Gusti Allah niku sering kula matur, ora hasile. Dakwah niku ora hasile sing penting dakwahe. Enek wong melu ora melu niku ora wajib. Padha karo awake dhewe napa kerja niku ora wajib sugih. Sing wajib niku kerjane. Ngibadahe niku sing diganjar ya kangelane iku kerjane. Dene sugih melarat niku jan wis ditaker. Enek wong sing padha bakulane sing siji sugih, siji ora. Padha tanine siji sugih, siji ora. Wis terah ditaker. Tapi kok kabeh gelem tandang niku diganjar kali Gusti Allah. Sing diganjar niku tandange. Jadi umpamane ngilmu utawa agama ukurane akeh pengikut yo kaya niku Barseso karo Nabi Nuh lah mesti sing akeh lah menang. Tapi lah nyatane Nabi Nuh niku ulul azmi terus piyambake nggih tentu ora kaya Barseso sing wayah mati ora iman. Terus umpama ukurane ngilmu, ukurane agama iku akeh bondo misale.
Nabi Musa niku dikabarne Nabi Musa niku diriwayatke ora kagungan dalem. Omah dalem iku lho ora kagungan Nabi Musa. Enek sing jenenge Harun, Korun iku sugih mblegedhu. Sugih mblegedhu. Tapi Korun iku matine dibleki, diamblesne karo bondo-bondone kabeh. Lah mestine gak yo nak terah ukurane apike agamane wong, apike ngilmune wong iku diukur karo akeh sithike bondo. Lah yo menang Korun timbang Nabi Musa. Nah, dadi tentunya niki ora enek sing mesti. Lah semanten ugi kubarok niki wau wong sing agung mungguhi Gusti Allah. Sing wis ketok mesti ya, wong sing agung mungguhi Gusti Allah, sing wis mesti mawon. Gak usah bingung goleki tegese siji sinten. Wong tuane awake dhewe. Niku wong sing diagungne karo Gusti Allah. Apike awake wong tuane awake dhewe. Ibuke, bapake diapiki. Anak wis itu piye? Nak wis itu yo bar salat dikirimi Fatihah. Ora-orane yo sedina pisan Fatihah, syukur-syukur diwacake Yasin. Nak malam Jumat, dina Kemis utawa bar Jumatan aja sampe ora nyang sarean. Kejaba nek ngudur niku wong tuane awake dhewe. Wong ziarah wae semangat rono-rono nyanggone wong tuane kok ora niku yo aneh. Aneh nggih banget. Sing karuan napa mustajab dongane ngangge awake dhewe wong tuane awake dhewe. Wong tuane diparil yo umpama wali sekei tanah Jawa niki ndongakne awake dhewe. Tapi awake dhewe ora entuk ridhone ibu bapak awake dhewe. Ya tetep kalah dongane wali karo wong tuane awake dhewe. Ya mula sing siji wong sing mesti agung mungguhi Gusti Allah kangge awake dhewe lho ya. Ora kangge umum, kangge awake dhewe. Niku wong tuwa. Sing umum sinten niku? Fakir, miskin, yatim, bocah yatim iku dimulyakne banget karo Gusti Allah. Enek wong fakir niku wong sing dimulyakne Gusti Allah. Wong sing lagi dicoba karo Gusti Allah. Dicoba misalnya kaya wong banjir ngono sing winginane kae. Wah enek wong ngewangi ngoten wis ganjarane rame-rame. Wali jalur lewat kemanusiaan. Nek kula mastani niku. Ora enteng rono terus nggawa ora enteng iku. Enek wong kena musibah. Niku wong sing dimulyani Gusti Allah. Malah dawuh nak kula mboten kliru eling ya wong sing matine mergo banjir, matine mergo longsor iku dihukumi napa? Syahid mungguhi Gusti Allah. Termasuk wong napa babaran ngoten niku. Iku wong sing dimulai gak sah kangelan golek napa golek wong sing ketoke jaduk, ketoke aneh-aneh terus pengen mbok kapane mboten. Mulyane ibu bapak, ngapiki wong fakir, ngapiki bocah yatim wis to lak engko lak dadi tolak balik dadi tambahi penake uripe awake dhewe. Enek wong fakir jenengan apiki minimal yo nggih ajire wajah. Aja malah mbok tuturi. Padha wong fakir mbok tuturi. Wong fakir iki wis jibeg masamu. Kok malah mbok ceramai, nek mbok tambahi, bar mbok omongi sing sabar ya, Kang. Terus mbok tambahi, kowe iki marahi malas. Wow. Iya, lah wong fakir ora nyolong, ora anu wis hebat. Ngrasakne uripe wae wis jibeg. Lah kok mbok tambah mbok ceramai. Aduh.
mesake nek enten wong fakir ya duwe apa digawane. Umpama orang gawane apa-apa ya kanthi wajah sing ajir, omongan sing nyenengke niku wis bungah piyambake. Ora sambok ceramahi. Syukur-syukur jenengan modali nek enek duit. Pengen usaha apa we? Aku enek duit ya mbok gawe. Malah apik. Oh, fakir malah dianu aja. Jadi wis niku karuan. Tiwas bingung golek apa wong sing ketoke piye terus kowe nyang kono diploko wae dikongkon diploroti duitmu golek wong fakir ngapiki wong tuwa mulyane bocah yatim insyaallah lak toto mergo napa sedaya niku sampun dijamin kalih Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa kana lan ono sapa As-Sahrawardi Imam Sahrawardi iku yatufu mubeng-mubeng sapa Imam Sahrawardi fi ba'di Masjidil Khaifi ing dalem sebagiane Masjid Khaif bimina ing dalem tanah Mina yatasofahu kalih ngawasi menteleng sapa Imam Sahrawadi al-wujuha ing wajahe wong akeh. Faqila mongko den takokake lahu maring Imam Sahrawadi fihi ing dalem oleh ya tasofahul wujuh ing dalem golek-goleki mripate niku cara sakniki napa nggih nglirah-nglirik golek-goleki wong. Kenging napa jenengan kok napa niku ya kasare ngoten plilak-plilik kaya goleki wong ngoten. Menteleng netrone kaya goleki wong. Faqala mongko dawuh sapa Imam Sahrawadi innallaha satemene iku tetep keduwe Allah. Inna lillahi satemene iku tetep keduwe Allah ibadan utawi ana pira-pira kawula. Idza nadharu kang tatkalane ningali sapa ibad ila syahsin maring awa-awaan aksabuhu mongko nulari sapa ibad ing sahas saadatan ing kabejan fa'ana mongko utawi ingsun iku atlubu nupri sapa ingsun zalika ing mengkono kasab. Jadi niku nggih. Kula kenal wayah-wayah dhewe apa ya niku kula nate mbaturi kanca-kanca deres ndek poso niku lubabul hadis. Nyawang wajahe wong alim niku ganjarane nek ora kliru eling kula nggih luwih apik dibanding ibadah setahun. Nyawang wajahe wong alim. Mergo wong alim niku nak alim sing kados didhawuhi niki wau yaiku wong sing piyambake manahe kebek karo iman ten Gusti Allah, kebek karo yakin yang Gusti Allah niku duweni nur. Duweni cahaya. Cara penake omong duweni aura. Lagi nyawang niku dadi tambah eling Gusti Allah. Kaya sing niku wau man nafa'aka lahzuhu nafa'aka lafzuhu wa man la fa'ala. Wong kok sampean dilirik ae wis paham karo wong iku wis dadi tambah eling mergo lirikane wong iku dawuhe ya mesti manfaat ten awake sampean. Tapi nak lirikane wong iku wae gak mampu piye-piye, biasane ucapane ya ora duwe dampak nyang atine sampean. Lah awake dhewe kok ketemu wong alim nggih ngoten niku. Lah cirine wong alim niku piye sing kados didhawuhi ten hadis nek awake dhewe nyawang iku ganjarane akeh. Terus nek awake dhewe nyawang kaya Imam Sahrawardi niki wau goleki wong sing nak wajahe niku diingeti, wonge terus ngingeti awake dhewe entuk ketularan
kebejan saking Gusti Allah. Ciri-cirine ya iku niku nek awake dhewe nyawang tiyang niku tambah eling karo Gusti Allah, dadi tambah semangat ngibadah nyang Gusti Allah. Kok ketemu wong ngoten niku cekeli saestu. Napa sing didhawuhne dilakoni. Mesti dadi uripe awake dhewe penak. Ya angen-angen entuk awake dhewe jungkir walik blesa-blese kepleset biasane lak mergo nuruti karepe dhewe nggih to. Tapi nek awake dhewe duwe panutan wong sing awas waspada waskita luwih-luwih nyang perkara sing hubungane karo Gusti Allah mesti slamet uripe. Nah, mula nek petuk wong sing ngoten niku sampeyan nyawang wajahe niku ten ati ayem. Nyawang wajahe jenengan kelingan karo akhirat, kelingan karo Gusti Allah, dadi sembangating ibadah cekeli tenan. Kula siyen niku Mbah Yai Semanding, Mbah Yai Mojosari sing kula rada tanek maksudnya rada tanek saged nderekaken ten pondoke niku nyawang tok niku jan wis kula ngrasakne dhewe kok misale duwe masalah sing miskil misale wayah deres nemu masalah apa sing kula dhewe kangelan ngoten nyawang wajahe niku ruruh ketemu jawabane niku sering kok ati sumpek nyawang wajahe Mbah Yai nggih biasane terus mari ngoten niku tek saknalika nah jadi sing nyuwun sewu nggih nawai dhewe sing pertama kali niku belajar seneng karo Mbah Yai, belajar seneng karo Kanjeng Nabi. Niku sing penting. Mergo nek awake dhewe seneng niku biasane terus nggawa sifat-sifat apik liyane. Semangat, terus yakin, iku wiwitane nggih saking seneng niku. Lah, seneng niku kan kena dilatih. Kena dilatih. Ya kaya awake dhewe misale kaya Pak Disakur tulisane lak welek to. Tapi yo dhisik cara apa wi nyekeli HP kan yo nak kaya modele Pak Disakur nyekeli HP Android ini lah. Tapi yo mergo saiki apa belajar yo malah iso buka YouTube yo iso buka opo yo TikTok kan ora wae Pak De. Ya sapa ae kena dipelajari seneng niku kan nggih kan. Seneng karo Mbah Yai niku piye ya? Belajari. Ya nak cara kula ya salah sijine sering Fatihah. Matekai Mbah Yai, suwe-suwe seneng Mbah Yai, matekai Kanjeng Nabi. Suwe-suwe seneng karo Kanjeng Nabi. Lah wong niku nak seneng nyuwun sewu ya, awake dhewe jajal sampeyan delok konser. Delok YouTube wayah wong konser. Enek wayah konser iku wong iso mbengok karo nangis. Jajal. Kuwi mergo senenge tenan. Nak kula duwe anak mbayangke anakku sok ndelok konser musik terus nangis naudzubillah aku gak lilo tenan. Gak lilo. Nah, iku mergo senenge. Lah wong mergo seneng iku sampe gaya rambut diterokne, gayane pakaian diterokne sak teruse. Lah awake dhewe ya karek nglatih seneng ngene Mbah Yai, ngene Kanjeng Nabi niku pripun. Yo wiwitane seneng apane engko diterokne sadi. Lah engko nak seneng ya muncul ngono kuwi kaya cah-cah sing delok konser.
sampai pakaiane wae gayane pakaian ditirokne, daharane apa ditirokne. Niku seneng Kanjeng Nabi, seneng Mbah Yai ngoten niku. Nomor wis seneng engko akhirnya muncul sifat-sifat apik liyane. Nah seneng niku nek dipelajari. Lan sing mesti nggih. Lan sing mesti awake dhewe nak seneng karo Kanjeng Nabi, seneng karo Mbah Yai, seneng akhirat niku donya niku yo biasa-biasa ae, tegese ora tetep ora bakal iso ngalahne akhirat. Selagi jinyang donya paribasan. Jinyang donya niki apa-apa kan akeh kancane to. Awake dhewe susah misalnya. Wong liya sing susah sak liyane awake dhewe ya pirang. Akeh kancane. Tapi penake yang akhirat niku ora bakal enek bandingane. Sehingga selagi wong ki nak awake dhewe iso belajar seneng karo akhirat, ngalami apa-apa teng donya niki biasa-biasa mawon. Nggih samadya. Lumrahe wong susah ya tau susah ya susah. Tapi ora bakal nemen-nemen ngoten nggih. Sehingga muga-muga awake dhewe kados sing kula aturke wau. Al arwah junudul mujannadah. Wong apik niku bakal nggih panggih wong apik. Lah muga-muga awake dhewe niki diparingi saged pantes sandingan lan seserawungan kalih tiyang sing sae-sae sehingga keluargane awake dhewe, anak putune awake dhewe dadi wong-wong sing bejo, mulya, bahagia dunya akhirate. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi Muhammad.